Wis gampang. Ya alhamdulillah wa syukurillah. Gampang nutuki tembang baik mana beli perangkat-perangkat. Mimi Citra kesuwun sedulur sing dadali kabeh. Oh insyaallah bakal ketemu terang anak. Matur kesuwun Mimi Turi sing le Subang atur nuhun pisan. Atur nuhun. Gampang anak nang guri ya Pak ya. Mangga Mimi Turi Diatur dibagi-bagi. Wati. Nun. Mimi Turi wis dormati. Wati pungpung jagat sepi wong. Pungpung ning kene laka wong-wong, laka kolmak dalam dermayu, laka pasukan Gusti Tasikmalaya. Maksud ucapan Ki Ajar Buntu. Lambine sira dudare. Terus Tas lambine ondre. arep apa? Sana cilke oho. Kurang ajar Ki Ajar Buntu. Pungpung dhewekan. Dianggap pelo gamawati wong wadon kang murahan. Dianggap pelo gamawati wong wadon kang gampangan. Ingat Ki Ajar Buntu, ora semudah membalikkan telapak tangan siran demening isut lo gamawati. Bonon. Lobamawati. Apa? Serahkan mahkota. Kita sesumbaran ning sesoreng gapura. Lo gamawati menyerahkan kehormatan ning awak model sira Ki Ajar Buntu. Sunya mati babar pisan. Rela mati mujur ngalor menjaga nama baik Kang Mas Pangeran Dharma. Bonon. Lobamawati ajak akan mancarkan di hadapan aku. Niscaya tercandak tak terbosan. Candakan lo gamawati lamun sira mampu Ki Ajar Buntu. Tolong. Me. Tolong mendikan galon kah? Mendigalon dundung. Punten Gusti Ratu Logamawati. Kabeh para polmak Dermayu ngerasana kaget Kang Jumaga ing sejabaring petamanan Dermayu. Tiwas para demang polmak Dermayu. Tiwas. Ana sosok nom-noman kang sengaja ninggalaken Tasikmalaya nuju ananing bumi segandu. Sengajana kepengen menodai nama baik isun Logamawati kawan Kang Mas Pangeran Dharma. Ana salah sijine manusia kang sengaja arep mengganggu marang tataranipun panjenengan Gusti Ratu. Ning lebakien kula pasrah kawan para demang lan polmak Dermayu. Punten Gusti Ratu, sampean tinggal nyawang sing kaduan kok kula kang ngadepi salah sijine yang manusia mau. Sing hati-hati para demang polmak Dermayu tak tinggal kari. Logamawati aja Melayu sira. Rombongan apa iki ya? Pasukan apa iki ya? Prajurit apa iki ya? Lambine putih-putih seragam, lancare kembang-kembang. Aja-ajakin ke rombongan singa Depok lagi awal. Tutu Dudu rombongannya Pancaka Sirusi, sanes rombongan buruk. tutu. Hari pun rombongan apa? Lamun sampean perkara kabeh para kolmak Dermayu. Ya. Kisana sebenarnya kula tambuh marang sampean. Sapa awakmu ing sejatine? Ki Ajar Buntu ya aku manusia. Ya jar buntu. Ya. Soko saking di sampean. Pucuk pimpinan dalam Tasikmalaya in wonge. Pemimpin kang ana ing Tasikmalaya. Cocok. Tumeka ana ing bumi Dermayu. Apa maksud dan tujuan sampean? Pengen mengkudeta Dermayu, arep roncot kedudukan Pangeran Dharma sekaligus garwane Pangeran Dharma tak jaluk kanggo garwa aku. Apakah sampean sadar pemikiran sampean? Aku sadar. Sampean arep menggulingkan pemerintahan kayak dene. Gusti Pangeran Dharma Ya. tambah sampean pengen ngerebut kayak dene garwane Pangeran Dharma Gusti Ratu Logamawati. Ya. Orang segampang membalikan tangan sampean. Non. Lamun masih ana grup kabeh para kolmak Dermayu. Ono. Iya. Wahai para kolmak dalam Dermayu, aja ngerasa tebak dada, aja merasa bangga, sawang, pandangan, prajurit-prajurit sing Tasikmalaya, gerbaja gelir kadir aja. Wahai prajurit-prajurit Tasikmalaya, ayo dol kabeh. Iya jar buntu. Oh, ya. Rupan kampian harus diperhitungkan untung rugi deh. Iya. Apakah anak yang terbaik?
Lebih bagus tinggalkan bumi terbayu. Lamun sampean masih pengen nyawang surpeng sungai sampean. Paman, dari tugas dan kewajiban paman. Ayo paman, prayogani paman. Ora samar, ora pangling, kolmak demang saking dermayu. Iya. Hai, ajang lawan Gusti Ki Hajar Buntu. Di belakang Gusti Ki Hajar Buntu, pasukan saking Tasikmalaya cukup gagah lan berani nangkep kolmak demang saking dermayu. Orang segampang memberikan tangan sampean. Arep ngadu apa kamu bolmak terbayu. Arep ngadu rosane tenaga. Reguling panas jampal tangan. Hadapi dingin kabeh para bolmak terbayu. Satria, hajakaken pancereka ditangkep kolmak demang saking dermayu. Ayo, prajurit saking Tasikmalaya, kanggo Kang Tono Jeni, sareng Bunda Yuri Nekadi, kanggo Mamaku Jeni, sareng aku Sudira, mamaku Newong Tumariti, Mamaku Subira, Mamaku Newong Tumariti, Toli Jeni, layung sore padane, kanggo Bunda Yuri Jeni, Bunda Yuli kang sing kumis canggih, Bunda Yuli si Ratu Sawe, karena nobos ndoge keding, mama ingkang sing kapetakan, prajurit saking Tasikmalaya, ada cincin telas. Ayo. Musik Mama Dani, Bapak Dani, Bos orang ada kayak maju kau berangsung Kang Edo wong Kanggo mama tuan rumah sini. hormati Bilang kan, maju kau. iya Kanggo wong kepetakan sini. asemno tua tahun Wong kepetakan itu cilik sini. cilik mama intan berlian Maju. wong kepetakan orang dari sini Maju kau. bagus Awas kau Billy. Iya. mamaku Sudira si Mamaku Subira Jemi. Maju bro. sarang ibu Bangsat kau. Maju kau kucing. Kamis manis Maju kau Tiwin. Maju Ini turi Woi. Ayo sa. Wong subang Woi. Baju Wasik sewa. Woi. Iya. Woi. Woi. Iya. Woi. Woi. Bagus Awas hati-hati Maju kau maju lombang. Maju Rob Cukup. Maju bro. Bos Bogor deh Woi. Mama sini orang lagi selewas Maju bro. Awas. Hati-hati itu. Awas sih. Layung sore Kucing. Maju kau kucing. Ya kanggo mamaku Jemi. Iya. Mama Darma Mama Darma si hormati Woi. Sarang Mama Munawir Maju kau. Yeah. Iya. Yuk. Serangga. Maju. Boy mamboy. Wai. Iya. Ati Bapak
Indra mami Indra. Maju kau manyu. Renok cicanik. Iya iya. Aku mama kaji cincong. Waduh. Makan cincong wong parean. Bekas tuan rumah Indra Putra ya. Tuan rumah. Maju kau Din. Iya. Orang lagi sarang ini ada pasti Maju kau kaji kembang. Pinangka bekas tuan rumah. Iya. Ya, woi, woi, ya, ya, woi. Kira dindur gunung. Waduh. Bunda Yuli kan. Ayo. Besok ya. Kalau mama yang saking terlayu. Tanding kelawan aku. Mene maju. Eman mangsa kuat menghadapi kita. Waduh. Pepe, api dekat di. Arte, maju Arte. Mami api sing lapangan sakit. Pada perang karo kadang. Wamanyu Ayo. pada impor sedulur. Maju kau dulu. Belakang banyak banci. Woi, What? Gunung bibit. woi, ya, woi, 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 Bibit woi. lagi banyak Iya. Bangsat ini. dorong di Iya. gawe. Hati-hati. Woi, maju kau. Lunakku. Kaji kembang. Ayo. Ayo. Bahasanya. Pandai. Buaya mengaku. Iya. Woi, Woi. woi. Putih-putih apa ikannya? Maju kau Beku. Yo, Tiwin, maju kau Tiwin. Ikan gabus dipotong lima. Yo, saya maju ya. Woi, iya. Bunda Yuli apa obatnya? Woi, woi, Obatnya entonasi dua kumis canggih. Bunda Yuli pinakasi ratu sawer. iya. Woi, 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 woi. Alas kau, woi. Hahaha. Biadab kau. Woi. Awas kesalahan. Hati-hati kau. Iya, woi. Iya. Maju, ayo, ayo, wong Tasik mati bunuh. Ya, was ya, wah, awas pinggir kau, aja kalang-kalang kita. Maju kau, maju wong larangan. Was ya, aja, awas ong, hati-hati kau siap. Oh ya, bagus sih. Wah, aduh, keparat kau toh, maju toh. Ayo, maju siapa lagi? Oh, bunuh wong Tasik kabeh. Ayo. Ya. Coba. Lari, jangan kelari kau. Paksa. Maju. Ayo, maju. Siapa lagi? Bunuh. Iya. Wah, siap. Wah, bagus ini. Awas. Awas licin. Oh. Maju. Maju. Wah, ya, wah, siap. Ya, wah, siap. Ya,
Barat kau, bagus kau, maju, maju. Iya, awas ya, awas, bangsat kau. Halo, maju kau, bunuh, awas. Iya, maju. Siapa lagi yang berani? Oh, Tasik, maju. Biadab kurang ajar. Nyata-nyata neki aja penasaran kau nesun lo gak mau hati. Mudak lumaku ne isun lo gak mau hati. Keparat ki ajar butuh. Aduh melayu mendimaning gini. Ya Allah Gusti. Sekape para demang polmak dermayu nganti kasoran. Ya ampun. Ampun. Diwati, Ampun. Nyerah. para kolmak dalam dermayu. Rebanganan rebaknya laksana babadan pacing. Si maju tadu dadane, si mundur tadu gigire. Kawinan wate. Angkat tangan kita nih angkat tangan. Anjing akan dingin nih pusakannya aduh kita Justru sirena mundur kelem kawin karo aku. masih penasaran. Ya, Ya Allah Gusti, pokok wis kudune isun lo gamak mati. Ki ajar buntu. ya. Lamun memang saliramu penasaran kepengen tepung kelawan isun lo gamawati kula duweni penjalukan kelawan Ki ajar buntu. Jaluk apa wati? Jaluk mas kang bandule seteno. Duduk mas kang bandula seteno. Selendang cinde kang jawa ubede. Ora kuwen. Uma gedung tinggal nongkrong. Duduk Hari pun apa iku wati? rongokaken Ki ajar buntu. Pada-padane lo gamawati kawin kelawan Ki ajar buntu kepengen sing dadi wali perkawinan lo gamawati yaiku Rama Guru Sangkan Cakrabuana. Jadi pada surah gelem dikawin yang aku. Kang walini, kang yaksini, iwal kusangkan cakabuana konon. Kang nomor loro. Apa maning? Pada-padane lo gamawati dijajar pasang di babarias sing babai lo gamawati dudu wong sejen iwal ibu bibi Gandasari. Lamun Ridho Salon beli gelem. Mong Jadi pada dikawin akan kelawan aku dijajar pasang sing maras iwal kejaba ibu bibi Gandasari. Kang nomor telune. sing terakhir kula kepengen lamun kula malam pertama mungganing keranjang penganten kekesede mas takane Kang Mas Pangeran Dharma. Ade ijalukan kang sisine. Pada munggah ning ranjang pengantin jaluk kesede endase laki bu Pangeran Dharma konon. Lamun mampu Ki ajar buntu nyumpuni apa sing dari penjalukan Logamawati Arab esuk Arab sore bakal ketepung dari sawiji kelawan Logamawati. Wati janjine Logamawati aja sampai lancar lincir cacakin kali ganggang permana tak tinggal hari Wati. Duh Kang Mas Pangeran Dharma ampuraning segala kesalahan Logamawati Kang Mas. Dudu bae Logamawati bitresna kelawan sampean sing hati-hati Kang Mas. Wis sunduk tekani waktu, wis ninggal tekani masa. Tulis waris panjadi ibuku sing ditembangi sing hormati minangka mamaku Sudira minangkane mamaku Newo Sapnalwiti mamaku Sudira ibuku
bapane Angel Keding, mamae Bayu Keding. Aduh Mimi mamae Dani minangkane sing mirengaken, bapane Dani minangka sing nyakseni, minangkane bos Bogor Dewa, minangka bos Bogor Dewi. Sulintang padang padengal, sedayu laman wis nyawang sinaresang rembulan ning wanci bengi, kesarota indah laksana simbar kencana sinangling purnama, lintang kang gumantung ning awang-awang lir kadia tretesan ratna mutu manikam, busane angin kang menerpa dedaunan, seolah-olah merupakan gambaran suka kelawan dukan yang manusia urip ning alam dunya. Sedetik berganti, sejak kang berubah. Ya Allah, Gusti kang kuasa, Aduh ampun nurit maling-malingane teman, nitip birining sapasun yang sangat kenraganing sapamani, Bunda Yuli kang tono sing duwe kumis canggih, ora lali sareng mama Adi Cingcong Keding, mama Adi Cingcong sing duwe kapal Agung Jaya, minangka sing parean boten lali sareng papa Eko, mami Eko sampun digawe lamun. sing awit cilik bakang dewasa, wiwit kekunjung tumakaning gagalung sedayu urip ning alam dunya, nembe kerasa batin baka wis kayangkinan rasa tersiksa jiwa kelawan raga. Duh Kang Mas, kula rindu kelawan sampean, sedayu kangen kelawan sampean. Jagat ning tengah wong-wong sejen bisa pada turu lali, sedangkan sedayu tilali-lali tanora bisa lali, telilipur tanora bisa kelipur, tambah lawas tambah kelingan. Persoalan kamu nimpa bagi kehidupan yang sedayu. Astagfirullahaladzim, Gusti kang kuasa. Nutir blikna dipungkir, kadar kena dipumpa, mami ganteng Pape Anggi, ajalok digawe pikiran pusing, wong pusing awak digering, masih mending digawe gumbira, mamaku sudira mimiku Keding, sampun lamun. Lagi enak ke sedayu rumah tangga kelawan sampean, lagi sayang-sayangi sedayu kelawan sampean Kang Mas. Takdir kang memisahkan kula, pengen rangkul gunung tapi apa daya tangan beli tepung. Mas juga panjenengan wis dewasa, buah cinta
kahasil hubungan aku lang kalawan sampean bis gede Kang Mas Angkara Jaya Kang Mas. Malam ini wong tua sing gawe lantaran sehingga anak sing kanggo korban. Hubungan aku lang kalawan sampean tanpa restu saking wong tua. Sehingga kedadiannya kayang kenen berpisah kelawan rasa sakit hati ning batin kula. Hampura kula kacung kanjeng ibu jalah kelawan kacung kanjeng ibu dosa kelawan diri ning sapa sunyang seken raga ning sapa maning badan siji dadi kapiren kaya ngadeg sepucuk ngeri kaya mangan buah si malagama uripe sedaya dipangan mati bapa beli dipangan mati emak nuruti kehendak yang anak kepriben kelawan wong tua arep kapan diri neng sun sedayo bakal ngabakti kelawan wong tua arep nurut perintah Kanjeng Rama Ki Ageng Pleret tapi lamun nurut Rama berpisah kelawan keluarga anak sing kanggo korban bukti kelawan kenyataan ning waktu kehidupan yang kesedayu nyawang anak ora tega sabungkanane nyawang Angkara Jaya wis dewasa tentu wis bisa merasakan seluk-beluk situasi kelawan kondisi kehidupan kanjeng ibu ning sedayu ning alam dunya. memang mani wong anak-anak teganing laras surat teganing larani ora teganing patine sambat mama tuan rumah sareng ibu tuan rumah geding. Ya Allah Gusti Kang Kuasa belenak temen baka wis kayang kenen pikiran yang sedayu anak wong takuno Aduh Bu, tulungan jiwok Bu. nang apa sih nang dalam tulungku nang apa sih rana kudul Kun delangakan senang kono tukang ngebasku raine ruwet bae 11 temen. oh ajar ruwet-ruwet keder sedelat maning gak balik in matanggung masing ulon sedelat maning etan Iya bulak bae. ari bocah kun maruwet bae raine aku Ngerusep gitu. ngerusep bae Kayak sampean pikiran yang lamun be ngandak akan apa sih Bu? ay ngandakan nama beli serana Bukan. mung greges ning ati maling-malingane kita urip lagi blenak Nang apa sih Bu sampeannya Bu? ya ki buktine anak wis gede rumah tanggane berpisah karo laki gara-gara nuruti Kanjeng Rama Ki Ageng Pleret Kayak konon Bu. iya akibatnya cintane ora disetujui ning Kanjeng Rama Iya anak sing dadi korban. anak sing kanggo korban Bener. tapi bokat wis kudune pribasana dingin pinasti anyar kang tekang pinanggi dilala kersane kang kuasa goresan yang manusia urip ning alam dunya kudung lakoni sabar kelawan tumarima jarakana pribasane kembang mawar kembang melati wadon sabar iku wadon kang sejati Bukat wong sabar gelis mati. sira besak Ora gak Bu masih pengen sambel. masih pengen rasane manisnya kopi enak kopi ini tanah Apa? Sing sore nih kan Bu. iya Aku jabur be gak sampai bit-bit. aja khawatir mama tuan rumah paling brobolan Yang dewek KB barangnya tabu. aku sedulur ya nang Iya alhamdulillah. kanggo ngormati bos ketoprak sing jaya laksana Lai kapakuna daw ployong ya Bu. nembeke balik Iya. yangon wis esuk Iya nih kan. waktune bobo waktune istirahat Saking beda dika glendeng be dika mako. iya sira sedih karong dika Ya priwen sih Bu.
Kanggo ngormati bos ketoprak sing jaya laksana Bunda Dede Wahib, Ayah Dede Wahib, Bunda Dasini Nok Nina sing duwe Singapura. Terus kanggo ngormati yang punya video syuting Juna Production. Pengen disebut sing esuk jeneng. Kelingan beli siradul. Kembang temuning sor pager. Lawas beli ketemu karo Juna Production. Oh iya. Kelingan beli. Ayo. Iya kelingan nganya nang Jona. Ya angge disaweri. Panjeri nang. Wis lawas beli ketemu. Ana 5 tahunan ya nang. Kanggo Jona Production. Nah, cuma mantannya diputer kanggo ngormati mama tuan rumah. Ganteng. Dalam Oh, apa kono jesindan jejaluk bae kono. iya. Liwa omong ning anang. Oh, pantesan surat. Dari tuan rumah jaluk lagu nitip rindu. Nitipaken. Kanggo Mimi Ar sing duwe Taiwan. Spesialnya kanggo pengantin sunat Kacung Adil Nok Adelia. Ya gage. Cuma mantane digentos karo nitip rindu khusus kangge mama tuan rumah sareng bibi tuan rumah. Kanggo pengantin sunat Kacung Adil karo Nok Adelia nekedik. Spesial kanggo kacung duh kelingan kita kalesan wong tua. Nang senang Afan Senang apa? sing duwe Pasiripis sing duwe Malaysia. Jona Production. Kanggo Dabusin sing ana ning Malaysia, Singapura, Taiwan. Jauh di mata tapi dekat di hati. Raga paanggang kari batin selalu barengan. Bundai api sing duwe lapangan. Dubai dalan kangge mama tuan rumah. Belum tahun lawase suninggal tempat tanggonan. Pengen beli kejagan rindu ning kampung halaman. Padang sun sakit
sing paling moral. Telung taun lawase suninggal tempat panggonan, kangen beli kejagan rindu ning kampung halaman. Bu adengku sing aja barak-barak sayang, sing paling eman mama tuan rumah. Mimi tuan rumah sayang matur kesuwun, mimi tuan rumah, mimi tuan rumah matur kesuwun kanggo mimi tuan rumah, mimi tuan rumah. Kacung adik senang apa sing duwe Malaysia, sing Pasir Lipis, Bundai Api, Bundai Dede Wahi. Bundai Ani, kula mung bisa titip rindu kanggo emak, emak sing warasa, emak jimati kula. Mimi tuan rumah, kula mung bisa kirim doa kanggo bapak, bapak sing warasa, bapak pusaka kula. Emak bapak kula ku sayang, mau sayangi wis beda alam. Telung taun lawase suninggal tempat panggonan, kangen beli kejagan rindu ning kampung halaman. Kadang sun sakit nangis dewekan, mau bisa nangis nangis si badan. Matur kesuwun mama tuan rumah, mimi tuan rumah ketika kuasa. Pribasana dilali-lali tanora bisa lali telilipur tanora bisa kelipur. Tambah lawas tambah kelingan persoalan kang menimpa kehidupan yang sedayu. Tapi sayang, isin masa bungkanane kita kudul. Wirang masa bungkanane lagi engkrek, egot kanan, egot kiri, beladus anak. Lamun kayak buya. Ketangguhan orang anak, Lu anak-anak. ning anak-anak wis gede, Ya iya. bocah wis dewasa. Lamun mlaku ning lawang wis sundul. Sundul. Ketangguhan ramboke lagi gategot baik. Dar kini warjem Aye. turi kewartem. Aye. Kartiman ganjol. Aduh, Dialog-aloki lamun. hari dialog-aloki ya kita kok kari menit bae ya blenak. Hari tetembangan bae tidak akan bohong radio bodol. Tidak akan maling kurang gawan. Dukun kurang wejani. Iya nih. Kayak dalang kurang berkat. Kayak panjang. Cuk, sing mau ta sayang? Iya kudu cu. Sing mau senang Sing wau. Sing mau. Alhamdulillah bunda sing wau. Ning gurin dilemak bae ku sing gu mau. Nggih. Astagfirullahaladzim, orang opai weru yang bawasane manjing ning panggonan tanpa uluk salam karo wong tua. Pripun sih Bu? Iya cu. Ya ibuku isin lagi mau kah ketangguhan beli kacunge ndelengan beli kanjeng ibu. Ya uning delangaken dirine Kanjeng Ibu lagi nembang weru kula ya. Nembangnya apa cakangke? Tarki mandarsi karbut kartiem. Iya ampura ya sayang.
Boten bunda. Pribadinipun Kanjeng Ibu boten susah-susah nyuwun pangapunten lawan dirine kawula. Justru suatu kebahagiaan pribadinipun panjenengan termasuk dirine kawula sehingga diputreneng sampeyan milet bahagia. Di antara duka nestapae pribadine panjenengan termasuk duka pribadine kawula sing dadi keturunan. Kayak koten Bu, paka sampeyan seneng kula melu seneng. Paka sampeyan melu sedih, dirine kawula uga milet sedih ningali panjenengan. Kacung Angkara Jaya yugane Kanjeng Ibu. Kula dalam Bunda. Priben bae Kanjeng Ibu nutupi rasa laraning ati. Senajan pribasane digawa tetembangan, digawa hiburan, karibaten mangrintih, karibatin ibu menangis, nyawang anak kaya dene Kacung Angkara Jaya. Ora biasa kelawan peranti seminggu-minggu kian sejen sipate, baka saben dina disuguhi emam merosok di emam, disuguhi nginum merosok di inum. Rasa tanda tanya, lagi duweni kepengenan apa, lagi duweni cita-cita apa, ngomong karo wong tua. Ai dari Kanjeng Ibuku memperhatikan dirine kawula. Pasti saya. Memang bener apa sing dadi wiraosanipun panjenengan. Wancing tengeng dalu, wong sejen pada bisa turu lalih dirine kawula mboten saged tilem. Lamun disuguhi dahar dumateng panjenengan dirine kawula mboten tak dahar. Tentune wonten salah satunggaling permasalahan sing terselip marang batin pribadine kawula nemen ampura Bunda. Tentune bok pilih dirine kawula wiraos kelawan dirinipun panjenengan kula watir nyakiti perasaan pribadine sampeyan sehingga dirine kawula paribasan njublek laksana arca. Setetik mboten saged ngandika. Cuman terkadang dirine kawula bisa nglinangaken banyu mata nempel ning pipi. Mong dirine kawula nyakiti perasaanipun panjenengan. Kula sampun banggalan bahagia semenjak pribadine kawula dikandung marang pribadinipun panjenengan sehingga dirine kawula sampun tumbuh dewasa dibelai dikasih sayang marang panjenengan. Tentune dirine kawula kepengen rendah hati di hadapanipun panjenengan. Padahal memang hati dirine kawula mboten saged dipungkiri lan dibohongi. Selalu dirine kawula merintih pedih. Selalu dirine kawula berselimut sesuatu sing mboten pengen terungkap di hadapanipun panjenengan Bunda. Kacung yugane Kanjeng Ibu. Sekin ngomong terus terang kelawan bong tua. Aja dilawani isin, aja dilawani blenak lawan Kanjeng Ibu sedayu. Apa rasukane pengen ganti? Boten Bunda. Sinjangnya pengen saling. Sampun cekap Bu. Pengen dahar kang enak. Sampun Bunda. Ngomong aja dilawani menang bae karo ibu. Bunda. Dalem. Dados lamun sakirane dirine kawula deng-deng gedang wawalian lawan pribadinipun panjenengan. Lantas panjenengan bakal menjawab apa sing dadi pertanyaan dirine kawula? Pasti tak kejawab mangsa burunga lamun toh kacunge duweni pepengenan. Bunda. Dalem. Sadurunge kawula wiraosan kelawan kejujuran hati nurani dirine kawula. Terlebih dahulu dirine kawula nyuwun maaf lan nyuwun pangapunten sagung-agunge dumateng panjenengan ya Bu. Memang bener Bunda. Ning dina-dina kiyen dirine kawula selalu dirine merenung, selalu dirine kawula menyendiri. Wonten salah satunggaling permasalahan kang tumrap ning sejeroning ati. Lamun memang ibu sayang lan eman dumateng pribadine kawula, Bu, pinyuwunan dirine kawula senajan pahit dirasa, senajan getir paribasane. Namun terang-terangan di hadapan dirine kawula sinten Dharma wong tua lanange kula ingkang senyata. Astagfirullahaladzim, Gusti Kang Kuasa. Ya Allah. Ribuan pun 100 nuwun
Kacung Angkara Jaya juga Kanjeng Ibu. Kula pun Tadi dilawanin jublak sarira mo kaya art. Saban dinang lamun, saban bengi tatangisan awan lawan bengi jadi cuma pengen merusak pas sejati ramamu. Ya Allah, Gusti Kang Kuasa. Ilat rasane kelu, batin rasane kaku bakal wis kaya kene. Rasa nangis sejarah batin lamun to kacung takon sapa sejatine Kanjeng Ramamu. mulane dirine kaula emong membuka tabir kepalsuan kang tersirat marang batin dirine kaula. Kula watir nyinggung marang perasaane panjenengan. Di antara duka lenes tapa singganing sajeroning dada dirine kaula emong terungkap. Lebih baik dirine kaula membungkam 1000 pas daripada nyakiti perasaan pribadine pun panjenengan. Namun ketika dirine kaula tangled kelawan pribadine ing sampeyan, terpaksa dirine kaula membungkam. Selawasi seumur bakal sirna Mama Arkani minangkane bos Tanggerang Mama Arkadi sareng mamai Dani bos gugur Ora usah takut Kanjeng Ramamu sayang. Cukup keraup Kanjeng Ibu sing weruh sapa sejati wong tuamu. Sebab ibu bisa membuka tabir kehidupan yang kacung ning ngadepan Kanjeng Ibu. Ibu njaluk kampuran sayang. Ibu njaluk maaf kelawan kacung Angkara Jaya. Ibu salah, ibu dosa kacung. Ampura kesalahan Kanjeng Ibu sayang. Bunda, lamun dirine pun panjenengan selalu membungkam 1000 bahas, boten menjawab sing dadi pertanyaan dirine kaula. Berarti ibu boten eman lan sayang lawan dirine kaula. Dudu sayang. Membiarkan pribadine kaula yuganipun panjenengan kesiksa awan kelawan bengi, kelawan linangan banyu mata, isin lan wirang sing kula santan. Tanggalan batur dirine kaula ngucap bahwa ing satuhune dirine kaula anak janda, anak haram kang tumrap ning kertaning bumi boten gada wong tua lanang kang senyata. Apa tega dirine ing sampeyan delanaken dirine kaula? Bos Bogor minangkane Bapak Carma Dewi Bapak Carma Bos Bogor Mama Arkadi Bos Bogor minangkane Bapak Carma Dewi Durung tekang ning waktune sayang. Durung tekang ning saate kacung urus sapa sejatine Kanjeng Ramamu. Urip bebarengan kelawan Kanjeng Ibu. Pribasana apa kurang kasih sayangnya ibu kelawan kacung Angkara Jaya. Apa kurang emane Kanjeng Ibu kelawan kacung. Bunda sadari Dalam dirine kaula ditimang dikasih sayang lawan pribadine yang panjenengan ngrasakaken dirine kaula wis kecukupan. Paribasane sandang lan pangan boten kekirangan. Apa malih dirine kaula setiap waktu wiraosan lawan sampeyan, nyuwun kelawan pribadine pun panjenengan selalu dinurutan. Namun hati Bunda
sing boten saged dibohongi lan boten saged dipungkiri laksana diiris sembilu. Setiap waktu dan setiap saat kaya deneng pribadi deng Kanjeng Rama seolah-olah membayangi dalam kehidupan dirine kaula sing selalu wonten dumateng pelupuk mata kaula. Lebak Ngaturaken ngatur semua. Dior matining Bogor minangkane Bapak Carma. Bapak Carma minangkani Bos Bogor dewek Mama Carma. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Geger bae ummah. Bapak D. Ora weruh ana wong tua lagi istirahat. Ora weruh ana wong tua lagi pada pegel. Kegila-gila sedayu. Aduh bocah kia. Banyu mata sampai mengislep maning. Ana deheme wong tua terus kelekak bae bawa rasa. Nungan jagat kene masih turu bae. Pegawaiane wong tua nune malangka maning bakatas medang tebruk turu. Tangi maning tebruk lutek-lutek turu maning. Mana aja parak-parak bapak deh biar dicokot. Para waktu namanya Arkadi minangkane Bos Canggerek kemane mana reksa pamanin sing eman. Mama Arkadi Bos Canggerek Bos Bogor Mama Carma. Sarang Mama Susi sing duwe karang sambung. Mimi Susi pinake sing duwe karang sambung. Anak sing bakti karo wong tua yakin modele sedayu. Bocah mah ayu beda karo bapane. Sampai butuh kita gak niru rai kita kok. Ya anu mah bener anaknya bagus. Ning bapak tua nih rai nek wewitan mau nih. Pahit terara nega. Ya ampun. Nang apa tetangi sening tengah wengi ko? Rama. Aja gerek nafsu bae. Ya sengit ana wong istirahat geger bae wirang karo tangga. Aja dugal bae bokatan mengkona setruk. Aduh, tingiling jabang emong ah. Sampean Maria papa ku kayang konon bae. Iya. Anak nyandang mblewa-lewane. Ramaku. Ya ada teh wong basi. Rangda kurama. Rangda digantung dua laki yambu. Durung karuan sih aku dadi rangdan aku. Nyandang bedak sampai sekilo dinggo kabeh. Orang nganggo bedak gini Rama. Anggone cek tembok gambar putih. Di bumi alam Bapak Carma minangkana Bos Bogor dewek sarang Bos Tangerang Keding sarang wong karang sambunge Keding pinangkane Singor mati. Aja genal-genul bae kaya wong karo demenan. Ya mengit nyandang ku aja ayu-ayu, nyandang ku aja bagus-bagus. Dah gambarana sing demen. Bukan sing demen kono gelis jaluk kawinan. Jona production sing demen kita. Gila-gila, anak Ira nangis nang apa kono? Pengen weruh sapa jati bapane. Oh,
Bocahku. Pengen baru ramane. Lah, ya jadi pai weru. Jare siapa tak wai weru rama. Berapa? Berapa? Ambar kita nak ketemu maning. Bocah itu nang ganjen deh anak isunku ya. Ya tulis apa Hebat. Sayang bae dadi anak bakal bocah model mekenen. Aja anak bonteng gak gitu. Dadi takon wong tuane. Takon Rama. Aduh, wone pada petem. Bakal bocah tetangisan bae kok gawe akan giyongan. Ya, nganggo giyongan tambangan nomor pira nganggo tapi apa Rama bocah semene gedene kok masih digiyong bae kok. Awak pada karo wong tua. Gede kok kegawan ning dina kun-kunok sedayuh. Maksudnya Ya bocah mah durung sepira umure ko. nembeke 7 tahun. Numpang senggol. Mangga. Barang siapa yang menitipkan sepeda motor tinggal 2 mohon diambil. Apabila ada kejadian hal-hal yang tidak diinginkan, panitia tidak bertanggung jawab. Rungu sapa-sapa bae sing nitipaken sepeda motor kari loro coke dimet watir bokatan apa-apa kejadian sing ora dipengeni. Eman-eman wong anak-anak pegot bulu ning gajah. Ora pegot wong ning keturunan. Mung siji keturunan siraku. Ngalih. Ramane diapaken napa lah Wis kare meneng bae siraku aja kecangkeme gila-gila. Wong tuane gak beli bener iki. Watir bae wong tua kaya Kita kono. glatok karo tetekan sira. Dodok. Bocah semono ganteng ya nang wanita tangisan betematane duh kasep. Busuk. Aduh, Kula pada. kenang apa siraku tetangisan bae ku? Ya biasa mawon pada. Setiap waktu lan setiap tap dilene kaula pengen takon wong tua lanang tetep diri neng ibu beli pernah membuka sapa si dharma wong tuane kaula. Marga kaya dideng dirine kaula seolah-olah urip ngerasakan kesiksa. Lahir batin dirine kaula dereng angsal suatu kebahagiaan kang nyata. Senajan pribadine kaula ditimang dikasih sayang dumateng panjenengan ing pade, tetep mawon dilali-lali boten lali tilili puruga tetep ora kelipur. Bayangan pribadine ing Kanjeng Rama kang selalu wonten dumateng dirine kaula. Betapa bahagiane lamun dirine kaula dikasihi disayang dumateng Kanjeng Rama ingkang senyata. Jalan-jalan bae yuk. Jalan-jalan Iya, mendi Bu ning Dermayu Hongkong. Loh, aduh temen. sing Sesuatu dermayu rumah, nyerotok bae jaluk Dermayu Hongkong ya jalan-jalan. kanggo mimi hajat ta. Iya. Ya bruk ditembangi sampai ridep. Bocahku. Kulaku terus terang bae bakal wis Kanjeng Ibu kepengen geliang engko aku dadak-dadak ora kelingan karo Rama. Terus saya perasaan aku Kayak konon. Sok. Dadi kayak anu mimi hajate karo bapak hajate nyuwun Dermayu Hongkong. Dermayu Hongkong. Koramane ngopi. Nok susi keding nggih. Semoga terhibur sareng Indra Putra. Diganti bae nok susi Dermayu Hongkong bae. Asal enak. Iya. Ayo missing dua lagu Dermayu Hongkong dupai dalan-dalane lega tuan rumah. Kangge mimi emadan Kanggo seneng apa nek Kacung kedik. Evan sing duwe Malaysia. Nok Susi sing paling ayo dewe. Ayo Nok Susi Dermayu Hongkong. Nok Susi sing duwe karang kesambung. Asik Dermayu Hongkong. Mama tuan rumah sing Senang Evan semoga terhibur dan berbahagia sareng Indra Putra. Bapak Idoko sing duwe sabar segalane. Tobat Papa Edoko. Antara Dermayu Asik Dermayu Hongkong. tulung kakang. Ayo Senok Susi diaturi. Sing melasa ning wong wadon. Tobat Nok Susi. Aja gawe kula. Ayo Mimi Hajat Ketua
aturan. Aku sapa Bapak Dani, aku Bapak Ayo Nok Susi disamperin dikit dah. Nok Susi, asik Nok Susi. Nok Susi, Nok Susi, Nobat. Nobat Nok Susi, sing duwe dermayu Hongkong. Wong wadon bujang Mas Dani sing Nang Afar Nok Susi, semoga terhibur sampai pula nangis ketuan Mas Dani sing duwe Bogor saya Bapak Dani sing duwe Bogor. Ayo Nok Susi disamperin maningan. Asik Nok Susi. Bapak Dani Nok Susi. Bogor saya kanggo Nok siapa Susi. Nok Susi. kanggo Noktri sayang kanggo Noktri Bapak Dani sing duwe Nok Bogor. Susi. Nok Susi sing paling Senang Afan. Sing duwe Malaysia semoga terhibur. Salam Indra Putra. Mimi Madam. wadon lagi kerja wong lanang sanja kula ning kene kangelan Bapak Dani dolanan wadonan Bapak Dani sing duwe Bogor Bapak Dani sing duwe Bogor Bapak Dani Nok Susi. kaya krama segala Nok Susi. yen Nok Susi. dihianati Noketri Nok Susi. korbanan kula Nok Susi mulie kecewa Nok Susi kaya percuma kula bola Nok Susi mangko apa sing duwe Tangerang aya nil sejare pengen aya Tobat. sing duwe Ayo Elsa. Kula mangkat aya Nelsa Tarik maning. dilawani wong wadon bujang aya Dani Nok Susi. aya Asik. Dani sing bali Aya Elsa Nok Susi ditarik maning. Aya Elsa. Aya Elsa. Atur nuwun. Tinggal Nok Susi. Sing ayu deh. Ayo Nok Susi. Nok Susi. Ayah Elsa Nok Susi semoga terhibur. Sarang Indra Putra. Mimi Madan. Wong wadon lagi kerja Noketri sampeane sanja Noketri kula ning kene kangelan Mamai Dani dolanan wadonan Mamai Dani sing duwe Bogor Mamai Dani saya sing duwe Bogor Mamai Dani Nok Susi. Mimi Hajat disawer. kaya krama segala Nok Susi. yen Nok Susi. dihianati Noketri pengorbanan kula Noketri mulie kecewa Asik. kaya percuma Oke, Nok Susi semoga terhibur. Sarang Indra Putra. kula Tobat. jare pengen Dermayu Hongkong. Tobat. sedulur dewek Asik. dilawani wong wadon bujang kok sampe cantik awas sampe kula nangis ketuon kok sapa no Nok Susi kanggo Noketri Keding aya Dani Noketri Ayo Nok Susi ya.
suwun sanget. Aya Dani, aya apa sing